Duh, tunggu ini Ram. Ano sekarang, Mbak? Apa lawe? Ah, mangan lawe hujan nih. Yo, datang. Datang luwe. Rana apa-apa. Beli apa nih? Godong-godong dipangan. Alah. Ada ambruk. Wes kene ae. Keren wong sing nyolong. Golek opo iki? Ora ana sing dipangan. Polkat ya sik bayi. Wah. Pepe. Golek pepe. Alah, kok ora ngalat. Iki opo iki tadi? Nah, iki. Iki nek digawe bakal lawuh. Jagunge wayang rabuk sukete pirang-pirang wayang jangir. Oke. Woi, nyawa kuwi. Woi. Maling kowe. Iki, kok antem medun. Medun. Ampun, Pak. Ampun lho. Wis medun to. Antem lho ini. Iya, aku medun aku. Medun. Ndang medun iki. Ampun, Pak. Lang-langane sopo. Ampun. Jangkrik, kok dadan sing duwe. Ndang medun iki. Iso medun aku. Wantem ngono. Coba, Pak. Kuwi ceblokne kuwi. Ojo. Iki. Wah, dulan gature tirai. Yo, ae Pak turun ngono Pak ku, Pak. Uncalno kuwi, uncalno. Iya. Copek iki. Ora lho, lek karepmu ki piye? Tandurane sapa kuwi? Lah kok ae luwe lho, Pak. Luwe madang. Lah ora lawu lho ning omah.
Lha iki tandurane sapa? Untane bature dirai karepmu iki piye? Lah wong ning kono ki mangke yo ora gitu. Sesone aja baleni rabrek gandreng sikilmu tugel gri. Oh no. Yo semule aku lho. Wes mulya. Cocok kowe. Ora oleh kowe piye? Kowe san. Woi, Dian. Pete tidak cepat kemeng ae. Ditenono sesa ketok. Anak wong lek ngono. Wah. Iki ta sing duwe garapane, Bang. Montore. Oh, ditenono sesuk we. Ngedan wis nyolong sik bayar. Pete sitar te untal ditenono lha gajeng pisan kas. Jane wis gerang. Madang lawuh ya.